warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Naisila Juliantara nomor absen 22. Nami kula Melisa Indira Putri, nomor absen kalih dasa. Amal sing bisa digawa mati, sugih kang wis kanggo jaya. Elingo mangsa ayahe pungkasane uripmu, mergo urip ing donya iki mung urip sementara. Ngilmu marang guru, ilmu sing manut agama, supaya angsal slamet donyane iki ing donya lan akhirat. Cekap sak menten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.